Surung surut tanpa dan korlan pajaring puji nasi puji kamu baik berarti tidak agar angkat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad puji kanthi mangata selawat puji rasan pujian kita Nabi aku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu mun kenal kula napa dereng? Mun kenal niki? Durung, delok wayang ora kenal piye? Napa sing ngerti sinten niki sapa iki? Buta. Angger muni buta ana wong meteng tuwa ya iso le. Napa niki? Betara Kala. Betara Kala anake Betara. Kenalan sik anggo ben ngerti ceritane ya. Langsung tak lakono ora mudeng kabeh iki kok. Iki jenenge Betara Kala. Betara Kala anake Betara Guru. Sapa iso iku mau? Nah, pinter Pak nang iso kabeh tak wayang, Pak. Eling-eling iki ngono jenenge Betara Kala anake Betara Guru. Betara Guru anake Betara Mizan. Bayan Karangsari. Aku anake terus kok ora bingungno wong. Sedulur-sedulur apa sampean mau weruh sing jenenge Raden Werkudara? Apa sampean mau weruh jenenge Raden Werkudara? Wah, aku mono diperintah marang Rama Ulun. Nek cara kayangan jenenge Rama Ulun. Sangka kayangan jenenge Betara Guru. Aku dipentah mudhun ana ing godhang Karangsari iki saperung goleki sing jenenge Raden Werkudara. Apa sampean tro? Nek ora rono ngendi papan panggonane jarene Raden Werkudara nggawe musala jenenge Raudhatul Jannah. Weh, ora trimo. Raudhatul apa mau? Ayo Raudhatul Quran goblok ta iki. Wayange sing goblok ora aku kok. Ini buta padoni. Aku ndungu kabar jare Raden Werkudara nggawe musala jenenge Raudhatul Quran. Nek ana wong gawe musala panas pikiraku. Panas awakku,
kayangan dadi morak mari aku mudhun ning arca padha ning tlatah nggodang karang sari kene panjenengan tak takoni kok ora roh padha ngisore sarunge sampean ya. Aduh bingung aku bingung ana ndi Raden Werkudara yen aku durung ketemu kowe aku ora bali Raden Werkudara ana ndi papan panggonanmu. Raden Werkudara sing papan panggonan Raden Werkudara menawa ana satening gunung iki ya. Wah, Raden Werkudara sing papan panggonan wah. Ridho mawur mangawur-awur wurahan ana tengaraning edorit gong magara kangsa tetekaya butula war pagri ing trangga esti wayange suluk tenan iki wong dalange kursus aku ngawur ngene iki ngawur mangsamu nang kene aku kok ketemu bocah bagus. Jenengmu sapa bocah bagus? Wah, dikenalke jenengku Parianto. Becek wong engko. Ayo sapa sejatine? Sejatine sapa kowe ana ing kene bocah bagus? Wah. Aku bukakno meneh. Kenalki jenengku. Aku mono keluarga Pandhawa. Putraning Prabu Pandhu Dewanata. Jenengku Raden Werkudara. Tiwas kebenaran iki Raden Werkudara. Tiwas kebenaran. Raden Werkudara. Kebenaran aku ketemu Raden Werkudara. Woi. Weh, dram remuk ora apa-apa le, bar boto tak tukokno meneh, wis, ora masalah. Pokoke nek kene sak kencotmu wis. Son deblong ora masalah, ketemu aku bolak-balik karo untunge, ora masalah. Weh, Raden Werkudara tiwas kebenaran anggonku mudhun sangga njungkring saloko mudhun ana ing arca padha aku diperintah marang Rama ulun Bathara Guru goleki marang yu. Goleki marang awakmu Raden Werkudara. Wah. Sebali aku takon. Kok nganti Rama ulun Bathara sapa mau? Bathara Guru ning kayangan merintah mudhun ning arca padha goleki aku. Apa wigatine? Apa kepentingane
Aku diperintah marang Rama Ulun jarine ndonga kabar Rama Ulun bareng tok telepon sangka Karangsari. Bareng tok SMS sangka Gudang Karangsari bar maca koran Suara Merdeka. Kayangan kok ana koran barang. Ndonga yen Raden Werkudara iki gawe musala jenenge Raudhatul Quran. Mulane saake karo kowe maksude anggonmu ngrumati musala kon klerekno wae ora usah ngrumati musala dibrukno wae apa meneh kok pengajian tahunan ngentekno dhuwit ngene iki. Lampune dekorasi entok ngene iki pirang juta. Pemborosan ayo munggah nang kayangan wae arep dimulyake marang Rama Ulun ayo. Wah. Bathara Kala ngapurane wae. Jalaran aku ning kene akeh kewajibanku aku kepengin mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Raden Werkudara Janaka Nakula lan Sadewa ki menumpak wataning negara. Mula aku ora gelem munggah ana ing kayangan wae. Raden Werkudara gelem tajak munggah ana ing kayangan. Yen ora gelem bakal tak udha weksa. Bisa nggo aku ning kayangan waton bisa nglundungake sirahku. Lena pangiramu protol gumu Raden Werkudara. Niki mau jam 12 hari. Mas jam 12 iki nganggo perang ta ora? Nganggo perang napa mboten? Nganggo perang barang iki. Lah iso ta ora iki engko? Nganggo perang le, ayo le, mulai le. Raden Werkudara pecah sirahmu kene. Wah. Aja mlayu nang papan panggonanmu bakal tak tututi. Wah. Raden Werkudara.